Iya. Malah iki kowe karo aku wis setahun punjul ini Bali. Setahun kuwi wis ning Bali. Niki pinten kirang pinten dinten, Pak? Wah, tesih benjing ruwah tahun ngarep. Wah. Mongko dadi ngerti ya. Wis kokean manjer, Nduk. Ayo wis. Ya ora apa-apa. Ayo tekate sesuk turahe pira ya didembil. Kowe karo aku ayo padha umbul donga. Muga-muga sak purnane para kadang-kadangku ing desa mblungkahke ning anake pahargyan merti desa utawa sedekah bumi bisa didohke sambekalane celana dening kanugrahane pinaringana desa kene dadi desa ingkang waldatun thayyibatun warupun hapur Allahumma amin. Dadi desa ingkang gemah ripah karta tata lan raharja. Lan muga-muga para kadang-kadang ing desa kene pinaringana penggalih ayem tata titi tentrem apa kang kajangka bisa kasembadan para muda para putra-putra dadi bocah ingkang saleh migunani tumrap nusa bangsa agama lan negarane Nduk. Iya. Lan muga-muga desa kene didoke saka saking bencana lan saking pagebluk muga-muga bisa pinaringana kalis ing rubeda. Iya. Iki kowe karo aku sowan mrene nganti Mas Giman. Mas Giman kae penyiar radio Kanca Tani Ayu Jakarta. Sugeng dalu Mas Giman. Sugeng dalu Mbak Cangik Mbak Limbo. Ah iki rene kowe karo aku ditimbali sowan mrene luwih dhisik umbul donga utawa caos pamuji luwih dhisik. Nggih, mengke riyen kula lagi nata ati. Atine apa murat-marit wae? Mboten ngoten. Niki wau disuguh diaturi beksan Gambyong. Heeh. Sampeyan teng riku prayoga mriksani Gambyong. Heeh. Kula teng mburi ming disenggal-senggal brutu. Ane malah vitamin. Lha nggih. Kaya ndelok Gunung Telomoyo. Nggih karang nggih. Wis semonten to. Weh, ane kuwi ala tanpa rupa kuwi wis sarjana seni. Mulane niku. Ketake ngono le joget gelem ora-ora ning mergane saking sing ngendang sing diablek. Bareng peluh anu bokonge penari iki terus kelingan rupane topo aku. Ya apik bokonge to nek karo rupane. Nggih. Des pundi niki? Ayo caos pamuji ning kersane para pemuda. Kanugrahan nggih. Yo Cangik, yo Limbo. Jenengan ditimbali mriki kula ndereke jenengan para warga mriki ketinggal menawi anggenipun guyub rukun. Iya. Sing jenenge nganake napa mawon niku anggere guyub rukun mesti bakal kelakon. Iya. Contone para warga ing pundi niki Bungkah. Bungkah. Mugi-mugi kemawon kanthi wontenipun ngaten menika Gusti ingkang Maha Kuwasa paring kanugrahan. Amin. Ingkang sami tetanen nggih sami subur ingkang tinandur wulu wetenipun saged kangge panggesangan saben dintenipun. Amin. Ingkang ngasta wonten ing kantor ya mugi-mugi sedaya pakaryan rancak nggih to. Munggah pangkate mundhak belanjane. Amin. Lah nggih sing disalun ngoten niku. Sing bebakulan luwih-luwih bakul gula aren. Lah nggih muga-muga anu napa asile aren niku iso nggo nyukupi kebutuhan saben dinane. Heeh. Pakaryan niku werna-werna. Pakaryan apa mawon niku waton ditindakake kanthi ati seneng, dikanteni panuwunan mboten kendhat kali sing Maha Kuwasa mesti nggih bakal nuwuhke bab sing apik. Ah iya, heeh. Tur sing jenenge sedekah bumi napa jenenge? Ngeten iki bersih desa. Bersih desa. Tandha puji syukur niku perlu. Wong niku nek diparingi matur nuwun, syukur kali sing maringi. Niku sing peparing nggih ora bakal jeleh utawa maringi luwih kathah. Tur ana ing Al-Qur'an wis ngendikake. Wong kuwi nek duwe diparingi kanikmatan lan kaluwihan ora sedekah iki bakal dadi azab utawa bencana. Nah, niku mulane kula niku anggere nyambut gawe ngeten iki Bali ming tak neke anak yatim. Lho tenan. Oh, kowe kok kaya anak yatim iki? Beh, sampean lah ora percaya. Iya. Bali tekan ngomah ngoten terus nyoh tak neke anak yatim. Heeh. Bojo kula.
Bojo kula ya yatim. Nek ngono klebu aku ku ya yatim nek. Yatim penatu. Nggih. Niki dos pundi pun dawuh menapa? Ya gumonku kuwi lho Dik, Pripun? Ing atase desa nang pucuk gunung. Wah, Lah kok dadi katon edilan penendah. Dipeni mboten ming piyayine. Kewane mriki sopan-sopan kok. Kewan kene kok sopan-sopan aku. Heeh iya. Kemajon suaramu. Nggih. Kewan apa sing sopan? Ayo awak dhewe mau arep sowan rene. Rene montore macet, nggih to. Heeh. Direm ora nyandak bali mundur. Bali mundur. Niku ngenani kirik. Heeh. Bane mburi ngenani kirik mlayu niku karo laporan. Piye? Kenging. Kae ra muni kenging. Kaing. Kenging. Kaing. Kirik iki kowe pokono. Oh, malah aku mau aneh-aneh. Ngapa? Dipethuk cah enom to. Heeh. Juak banter. Aku milih hati-hati to le iki wong tuwa. Gebablasen nubruk asu nang ngono kuwi. Heeh. Asune langsung ngomong emang. Piye? Hop. Ki kupingmu katarak. Lah piye? Kae ku ora hop-hop. Lah piye? Guguk ngono. Hop. Guguk. Asune iki kono apa sampean? Oh. Males to. Dadi wong semene iki kabeh kebun binatang ngono, Bang. Ya Kene iki sampean ya aneh. sowan ning para pepunden kene, para warga kene iki piyayine senajan nun sewu katone mono nggone dhuwur. Ning saiki ora ana bedane desa karo kutha. Pembangunane wis apik. Iya to? Awake dhewe kudu ngati-ati kene iki piyayine pinter-pinter nindakake agama utawa nindakake piwulang suci kanthi becik. Heeh. Poso sesuk iki poso kabeh piyayi kene. Ngono. Heeh. Ayo nindakake kuwi kewajiban kok. Oh ya poso apa? Ya poso. Tenan? Heeh. Oh ya sok poso. Poso. Nek kowe pas poso, Heeh. weruh sapi mangan batal ora? Ayo batal. Bodho. Aku ki takon. Aku poso. Nek kowe poso, Heeh. mlaku-mlaku, Heeh. weruh sapi mangan batal ora? Batal. Sing kandha sapa? Loh, cethuk kok mangan kok, poso kok mangan. Aku kira kandha nek kowe mangan. Ha piye? Aku ki takon nek kowe mlaku-mlaku weruh sapi mangan batal ora? Sapi mangan kok awak dhewe batal ngopo? Nah coba aku tak takon. Lha nggih. Nek ana wong salat njur ana kirik dilatih sikile batal ora? Lah nek kae cetha batal. Sing kandha sapa? Loh, Batal niku. Ora. Nek Ana wong salat nggih. njur ana kirik dilatih sikile. Nggih batal wong cetha niku. Sikile kirike dhewe kok. Mboten sikil sampean. wene senajan to kene iki ning gunung, ning dhuwur, Mas. Heeh. Ning beda rune dhewe, Mas. Bedane piye? Wah, kene kuwi, Mas. Ngopo? Cara carane wong nenanduran sok apik lho, Mas. Kene kuwi. Heeh. Kene iki bangsa nggone anu ya sayur-sayuran. Sayur sarang. Weh. Kono ku ana mrica, Mas. Ngono kuwi? Heeh. Heeh to? Apa? Ana mrica, ana tomat, ana Heeh. warna-warna. Tur ling rabuk ya mesti apik. Lah nggih, Ayo terus. tomat kene iki. Heeh. Tomat kene iki pundi? Ya Buka. tomat desa kene iki. Heeh. Lho gedhe. Heeh. So sak sirahmu lho, Mas. Gedene saking sregepe piyayi kene le dong rabuk. Mbok muni sak ndasmu ngono bae. Dadi tomat blungkah kene iki gedhe-gedhene sak ndas sing giman kuwi. Nggih, saking apike niku. Aku ora ngerti. Piye? Kuwi agek tomate. Heeh. Mrica lho ngisor kono. Mricane piye? Mrica siji. Heeh. Gedene. Gedene. Iso sak matamu kuwi lho. Kok kasar ta sampe? Aku ya kasar apa ya tuman ning pasar kok tumbas tomat sing gedene sak ndas kula ngono. Ah, kene iki piyayine 5 wektu ditindakke. Heeh. Saiki aku tak takon. Piye? Nek akon wong salat ki pahala apa dosa? Lah ya pahala. Pripun? Pahala. Ah, kira ngerti tuntunan agama sampean. Akon wong salat kok. Ayo dosa. Eh, Akon wong salat ki dosa, ngerti ora? Kok dosa? Wong salat kok agek dikongkon iku ngopo? Amengke nek bar salat dikongkon oleh. Oh, iya iya. Kene iki iya. piyayine pinter-pinter sampean niku. Iki ngono Dek Giman. Nggih pripun? Iki bengi iki rah ning kowe karo bojomu sowan mrene. Nggih. Saka mantep-mantepe pendane Pak Lurah. Nggih. Iki arep maringi hadiah. Pak Lurah. Heeh. Kajeng maringi napa? Hadiahe werna loro pilihan salah siji. Nggih, nggih, nggih. Kowe milih hadiah pit motor apa kathok? Wah. Oh, cetha kuwi. Nek kula lho nggih Mbak Yu. Heeh. Kula milih montore. Nek kowe milih montore ora kathokan. Beh, apik. Nek kula tetep pilih montore. Ayo ora kathokan. Nggih pun.
TKT engko diplastiki to. Golek wadah plastik apa wadah ora ana plastik. Le numpak mengkurep. Kok malah darani kok jerut kan motor karo kathok sampean niku. Nggih, niki komplit bengi niki kula nderek jenengan sowan karo para waranggono para kanca. Iki malah jarene panjenengane Ibu Bupati arep rawuh wis rawuh urung, Man? Jenengan dereng prisa napa? Durung. Bupati mriki dereng durung bangeten sampean. Wis rawuh urung? Ah, kula dhewe dereng ngerti. Nggih, mengke mbok menawi rawuh, ha iki kanugrahan. Pancen sakniki niku kudune ngoten iki. Ngapa? Aku wedi tenan, Mas. Apa? Alah jebule ra ngira mah ning desa kene kok ana pemandangan sing kaya ngono. Pemandangan apa? Kae lho. Apa? Ana anak kok mangan mbokne. Kok dapurmu ra bejaji? Angge nika lho ning pojok kae lho, Mas. Wah, bocah iki ya. Apa? Ngegat-gati. Aku yo wedi tenan ya. Kae iki ora kok bocah mangan mbokne. Apa? Mimi. Oh. Anane nek bocahe mangan mbokne. Apa kira-kira jaman kowe ngemiki anakmu apa krowak apa nggonamu? Nggih, kok ngono kok krowak iki tembunge. Aku ora seneng wong ngemiki kok mangan. Lho ning nika nggih ngetoke rasa kasih sayang. Padha karo warga iki tresno kalih bumine. Bocah iki nek kulino dinuwun sewu diparingi ASI, air susu ibu. Kuwi sesuk gedene mesti dadi bocah sing sregep. Iya. Beda karo anakmu kae. Piye? Kae kulino tok nai susu sapi, bareng gede keset. Kok iso? Anggere meni kono le sinau. Moh. Kono mangkat ngaji. Moh. Susu sapi. Ane ASI? Air susu ibu. Manut. Susu ki ana pira? Wah. Enten kalih. Ora iso. Ana loro. Ora. Nggonku ki ming loro. Udu kuwi. Apa? Susu ki ana telu. Susu kok ana telu? Susu ki ana telu. Lah sing siji sandelke ngendi? Sandelke gone ta apa kok? Kuwi susu kuwi wernane kok ana telu. Oh, wernane. Heeh. Susu. Siji susu cair. Susu cair. Loro susu empuk. Susu empuk. Telu susu atos. Susu cair. Sing dinehke toko. Kae dinehke 3 bali dituku nehke gelas dinai jarang, nek gula didak kae susu cair. Oh, kae sing anu sing dienggo cah cilik-cilik kae. Nggih. Nggih. Susu empuk. Susu empuk. Heeh. Kaya ngene sindene iki lho. Loh, engko sik wingi iki mundhut susu nang toko. Krim kae didemok empuk wong kuwi bubuk. Oh, bubuk. Oh, sing ora ngerti susu Apa? atos. Piye? Susu atos. Pengen ngerti? Heeh. Melu aku yo. Saiki? Nah, Nendi? ning parkiran. Loh, kok nek parkiran? Suzuki. Kowe nek arep ngemut knalpote ana ning kono. Ora bedane apa? Susu kaleng karo susu ibu. Wah. Susu kaleng niku susu sing didol teng toko. Wadahi kaleng. Nek susu ibu genah sing dimimikke mak besuwel ngoten nika. Dudu kuwi bedane. Kok beda pripun? Bedane susu kaleng karo susu ibu. Ha nggih. Nek susu kaleng kae, Nggih. entek susune, Nggih. wadahe kena digo dolanan. Wadahe kena gedolanan cah cilik-cilik. Heeh. Nek susu ibu, Walah bocah kuwi to. Nek susu kaleng kae, susu kaleng. entek banyune susu, Entek banyune susu, wadahe kena dienggo dolanan cah cilik-cilik. susu kaleng. Susu kaleng. Nek susu ibu, Walah bocah kuwi to nek. Susu ibu pripun? Ayo nek entek banyune susu ra ya ora kena dienggo dolanan sapa-sapaan ya. Kena bae. Dienggo dolanan sapa? Kadang kalau gedolanan bapakne, nggo gawe glindingan ngalor ngidul niku. Kok jero. Oh nek ngono nek ana cah bayi mendem bako kae. Mergo tas go glindingan. Oh. Dek gimana? Nggih, das pundi? Iya, le gojek iku karo iki rumangsa mongkok. Nggih. Bengi iki kowe karo aku mapan papan jembar. Gamelan wayang apik ala-ala tek dhewe. Nggih. Njur iki kanthi kabantu video syuting saka Riva Vision. Wah, kula niku janjane nyirik kali. Kula umpama kelakon di anak wedok. Heeh. Nek dipek tukang syuting kameramen ora entuk kok. Lah sebabe? Ora sopan. Ah sebabe? Amen kancane do linggo kok nganyur nyinjeni sapa-sapa.
Siji niku. Heeh. Ping pindhone nek ndek anak aja nganti oleh dipek karo operator sound system. Lho, sing jenenge wong omah-omah ki mandang gawe apa wae ra apa-apa sebabku halale golek, Mas. Nek lek kalah. Ning lek ra seneng. Lah ngapa? Kae sing nunggu sound system kae. Heeh. Anane mung dijajal ki. Aku mau krungu mung dicoba 1 2 3. Dicoba. Nyoba mike, Mas. Nyoba mic to? Heeh. Aku dek nyoba mic kae kowe ora ngono kuwi. Piye? Mung yo mung mak tes ngono. Riva Vision ingkang alamate Pandanan Getasan Kabupaten Semarang. Ingkang kagungan Mas Yoko. Nomor HP 085 225 770 karo 100. Nah, niku mestine nggih nampi job. Iya, Warni-warni melayani kebutuhan syuting, video dan syuting. foto acara pernikahan, Nggih. kitanan, dangdut. Oh, Nggih. napa supitan barang niku? Heeh. Oh, sesuk Tegese ki nyuting wong supitan ora kok nyupiti wong ki ora. Ayo tegese ki nyuting wong supitan. Nek ngono. Ngapa? Sesuk nek dhewe supitan tak undani. Heeh. Heeh. Nggih. Kemoro nek pas kowe bayan kae dikon nyuting. Sampeyan tekan riku lho. Kene ki dipopet-popeti Mas sampeyan sing nyemplung. Aku ki nek kon kon pompet-pompet ra iso. Ah sampeyan niku nuwun sewu cilakane cilaka wong niku nek dadi dalang. Piye? Iya. Dalang kok. Wo dalang ki moncer lho, Mas. Ngapa? Duwite akeh dhewe. Heeh. Kepara Oke dhewe kepiye? Nek dirubung wong pirang-pirang. lho lan ki lek napa job ra akeh ta? Lho, ning yo cilaka dadi dalang ki. Ha piye? Genah wong bodho dhewe ki dadi dalang. Ha ya ora kok. Dalang kuwi oleh latihan angel tenan, Mas. Aja nyeperekke karo sing jenenge dalang. Lah profesine Lah, wong iya. kuwi lho. Lho kok wonge? Cetha ning kene iki ana piyayi ayu-ayu. Heeh. Sing do mriksani ya bagus-bagus. Heeh. Trimo ndelok debok ning kono kae. Nek ora wong cilaka ora. Sampeyan falsafahe wayang priksa napa? Apa sebabe sing kene le nyimping kok madhep rene, sing kono le nyimping madhep rono? Nah, saiki nek aku mesti ngerti ya, saiki tak takon tak jajal. Kowe ngerti ora? Wah, nek kula cetha. Ha piye nek kowe? Niku sebabe nek madhep mriko kalih madhep mriki ndak weruh dalange ngerti bayare pira do jaluk. Ngoten. Ora ya do takon-takon. Nggih. Kita nganu tetembangan dhisik ra ketang Nggih. kebiaring tatit. Monggo. Aku tak nyuwun bantuane Ibu Asih saka Bedono. Ki adikku wadon bojone Giatno. Sopo-sopo kok diaku adi? Weh, kuwi jane saya kenyer-kenyer adiku. Oh, nggih. Wong kuwi Nyemelangi ya. Ngapa? Nek kabeh-kabeh diaku adik Ah nyemelangi. iya mengar golek gratisan. Sing ngendang kaya adikku, kabeh-kabeh kok adi ya. anak sing nyanyi kuwi putuku. Oh, malah mboten malah mbah sampean. Kula nyuwun nelagon-nelagon. Selawat Tombo Ati. Nah, nadyanto selawat ana ing Al-Qur'an kae wis tau ngendikake innallaha wa malaikatu yusollu ala nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallim taslimah. Gusti Allah lan malaikat wae selawat ning ngersane nabi. Lah kok sing menungso-menungso lumrah kok ora gelem selawat. Selawat kuwi ndongake slamet. Nggih. Wong Ayo. ku ora ana alamine tansah ndedonga. Iya, heeh. Selawat Tombati, monggo. Tak dos.
Wah. Wah, luar biasa. Kanca-kanca campur sari malam minggu wingi takjak ka taman ning Tegarjo ana ing pondok pesantren. Nggih. Wah, bayare kena tuku kupit motor le. Wah, ha nggih. Barang nggih, kabeh niku disyukuri nggih. Iya. Nggih. Barang kadang kala wong niku ya kudu endi sing iso bedake. Bedake piye? Endi sing nyambut gawe, endi sing sambatan niku ya. Lho, kudune pancen nek kowe kok ora. Pripun? Aku dadi kabeh tok padha wae. Kula ngono niku lak nggih kabeh niku ping apa genahe. Wong terang cetha iso ngandani ora iso nglakoni. Sampene ra tak cethake ya ilang dalane. Lho. Aku kira ya wong suci ning suci, ngerti ora? Wih. Ah nggih. Lah wong terang cetha pemene deng perjuangan kae ya nek dikai iki ya sak pawahe ora sampean niku kula ya matur nuwun kok sampean niku ana sithik didum sithik nggih ta. Ana akeh didum sithik. Nggih ning kabeh disyukuri watune wong nyambut gawe niku siji ora ngrugek keliyan, ping pindhone kanthi sati seneng niku mesti napa-napa nggih lancar. Luweh-luweh kae ning ana tengah-tengah kitab suci Al-Qur'an. Nggih. Sing pas tengah-tengah jero ana huruf nek sing Al-Qur'an saka Arab iki tulisannya abang. Ning nek ngene dhewe ireng ning gedhe. Nggih. Kuwi ora ganti surat, ora ganti ayat. Ning kuwi pertengahan Al-Qur'an. Nggih. Kuwi ana tulisane latoh. Latoh kuwi mangan utawa pangan. Nggih, nggih. Ngati-ati bab nggon pangan. Hati-hati. Mergo nggon pangan kuwi wah pancen fatal akibate. Nah nggih, nggih. Mergo carane le golek kepiye? Jer nek entuk mau jer ditanjake kepiye? Nah, mergo ora kurang. Saiki iki pasir ya mlebu weteng. Nggih. Njur kayu ya mlebu weteng. Watu mlebu weteng ora coba. Nggih, mula nggih. Mula nggen niku wau nggih kudu ngati-ati tenan. Heeh. Ning nek kula percaya para warga mriki niku tegese ketok leda nyawiji nggon perkara niku iso le ngukur kalih awake dhewe. Lah iya, buktine wong wingi Nun Sewu negarane dhewe tas ngadepi duwe gawe gedhe. Nggih to. Perkara bedaning penemu sing wingi ora sanggo padu, ora sanggo sulaya, sakniki nyatane nggih para warga mriki sami kompak, sami bersatu iso nganake malam pahargyan sing ngoten iki nek ora bersatu ora bakal kelakon. Lah iya. Sing menang dudu si A, dudu si B. Nek ya rakyat Indonesia. Nah, sing menang bangsane dhewe bangsa Indonesia. Gati pangajab nggih muga-muga pangarsa sing pun kepilih iso gawe tentrem, gawe ayem kalih kula jenengan kabeh. Ah iya. Ten kula percaya kok nek pangarsa mriki niku kabeh biayine jempolan. Kok jempolan? Hah? Jempolan iku piye werdine jempolan? Jempol niki nuduhke apik. Napa-napa buktine nek ngalem kae nganggo jempol ya ta. Ora ana ngalem nganggo jentik. Ning jempol ki ya mengko teges. Tegese? Jene. Oh jene. Biayi kene luwih-luwih para pangarsane iki mesti pawitane jujur. Heeh. Wong kuwi anggere pawitane jujur nang ngendi wae, dadi profesi apa wae, akeh sing nyengkuyung, akeh sing sumuyut. Kuwi jene. Ene eling lan waspada. Eling sing ndadekake punggawa ki masyarakat. Waspada bisa kudu ngerti endi sing apik, endi sing ala tumrap warga masyarakate. Kuwi ene. Iya. Eme mumpuni. Kudu bisa ngerti apa panggersahe masyarakat, apa kekurangane rakyatku, apa to sing dadi butuhe rakyatku kudu iso. Ning nek aku nek am tak neke wae kok, Mang. Kurang sampean berarti ra kendel sampean. Meso kalah karo usak. Niku eme. Heeh. Pene pinter serawung. Wong ki nang ngendi wae profesi apa wae ngene pinter serawung rasa bedak-bedake ndi sing sugih ndi sing miskin mbok kuwi mapan ning kutha Goro mbok ning Pegunungan aja dibedak-bedake kabeh direngkuh padha kuwi kewajibane punggawa ngono kuwi pene kuwi pene heeh terus one ora mencela-menceli tegese wong kene dadi nuwun sewu kagungan derajat pangkat ngendikane sepisan rata wong sak negara paribasane aja nganti mencela-menceli sing kena digugu nek iya ya ya nek ora ya ora kuwi one ele lambarane iman dan takwa. Wong kuwi anggere profesor wae lambarane iman takwa, wo mesti mlaku jujur akeh sing nyengkuyung. Tepuk tangan kagem para warga masyarakat ing bungkah kene. Ngono. Sing jujur para warga kene. Iya,
pancen. Ya muga-muga piyai kene do kaya jempol ki mayang. Lah iya. Heeh. Pancen sing jenenge iman. Iman iki aja mung dianggap sembarangan. Wah, Iman ku pancen kalebu golongane kuncining kasuwargan. kuncine mula niku iman kula kuat. Heeh. Terus sing ra kuat. Imin. Iman iku kudu dilakoni nganggo watastikun bil qalbi. Nah, niku. Jur wangamilun bil ilhan. Nah, Wangamilun bil arhan. akan Jur wangamilun bil lisan. ihsan. Ha nggih. Niku Lisan ku ngucapake jur watastikun bil qalbi iki dilebokke ning ati. Dilebokke. Hah? Dilebokke Lah mung lebokke tadi. teng ati. Lah rak ngono. Ha nggih. Ngoten. Ya wis Nggih. kuwi. Nggih, niki. arane tegese akeh banget kae ya. Akeh banget. Ya oke. Wangamilun bil arhan ku kudu ditindakake. Ngoten. Mbok kula tak melu sampean mon. Wes mesti dadi kere kowe nek Ayo ngono. Sing biyane dibandem radio sesuk duncali TV. ya, Ya. saya nembang dhisik Dek Giman. Anjir. Pun dawuh menapa? Niki ngeten mawon. Piye? Nek mumpung tesih teng Irama niki wau gamelane langgam. Heeh. Niki pangudangi para warga masyarakat mriki kagem para putra wayah. Heeh. Dadi bocah sing utama, dadi bocah sing minggunani tumrap negara, bangsa lan agama. Le disyukuri bengi niki. Ya. Gampang mawon Putra Nuswantara. Oh, Putra Nuswantara. Tak dos. Apa? Ayo. Nggih. Pinten bot? Lambe kula tak cocok nih gamelan. Oh, dibawani. Nah, Weh, grampiangane sing seru Mas mergo nika modho budhek nika. sampean ku boyo ora. Anakku sing bagus dhewe. Wah, suarane apik tenan. Apik saya nek nyuwarani bojo kula. Muga pinter sekolahe. Suarane apik kok ora dadi kenek ya, Duk ya. Kondekture sampean apa pripun? Ana cak kasar-kasaran ya, Mas. Cah idiot. Idiot ki elek ya. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku samestine. Margino rak saya melek to kaya. Wah, iki wong tuwajuh ya, Gem. Aja turu meneh lho, no. Wani turu ya mudar meneh kowe no. Sep menengong geran aku ojo pijer nangis wae. Anakku sing bagus dhewe muga pinter sekolah. Enggal menang anakku kang tansah tak tomo-tomo dadi satriya tomo bekti marang nusa bangsa. Enggal menengok anakku welaso marang ibumu didhawuhi kutungguku bisa gawe mareming atiku
Aduh tununge bapakmu ngayahi kewajiban luhur yen wis rampung mesti kondur Nuswantara hati tinggal menengo anakku welaso marang ibumu didhawuhi kutungguku bisa gawe maremeng atiku hati bapakmu ngayahi kewajiban luhur yen wis rampung mesti kondur Nuswantara hadir Wela jan bathok isi madu tenan. Isi madu pripun? Ing atase rupane elek kok suarane apike ra jaman. Wah kabeh niku saka tumindake kok. Wong swara kok njero gadhe cari ngopo kan. Lho niku wonten laku celathu niku nggih iso ganti marani suarane apik. Wong niku nek tumindake nasar kok kakek suarane nggih ala nggih to. Ya ora iso gene kowe dhewe iki tumindake elek kok suaramu apik. Ah niku kelainan ngoten. Kanca kula niku apik malah beda. Bedane nek nabuh apik. Heeh. Nek nyuwara elek. Hubungane apa nabur suara iki? Nggih. Ya saiki bojomu Dik Yatmi. Bojo kula sing pundi? Ya Dik Riyatmi. Wah mbok yo omong nek durung duwe bojo ngoten yo cangik niku mbok yo sithik-sithik. Rek aku yo arep ganti casing ngono lho. Oh ngono. Nek ngono sampean wis ra seneng karo aku. Ketoke. Ora apa-apa Mas tekate yoga mesti isih ana sing gelem. Aja menyok. Tasih mboten, Pak. Usah kok. Kono melu sing gender. Lah ngapa? Luwih remuk kowe. Bendina mung tinggal lunga wae. Nek kon milih aku milih sing ngegong kok, Mas. Sebabe? Tabuhe gede. Wuh. Ha nek mung ngono ana sing luwih gedhe meneh. Apa? Mburi kali gelo. Apa? Ganden luwih gedhe meneh. Banjur men perkara tabuh. Sarjek kae gene tabuh ra gedhe nek endi dia lancar. Wah, lancur kae. Lah iya cah. Agek winong wong dening dewa diwani. Titeknono sesuk anggere wis. Sekarang ya wong golek rezeki iki dalane dhewe-dhewe kok. Sotke Kawah Candra dibuka remuk. Aku ngomong ngono ki mergo aku tau nglakoni. Yo, Nduk, aku nembang apa? Nembang apa? Sing kira-kira kepenak ya. Minangkani pamudute bapake nika wau. Apa? Bisa bapake mau. Ngersake iki susu. Wih. Wah. Susu. Nggih. Susu apa? Murni. Oh, susu murni. Rek katane tak jak ning mburi iki ra gelem. Apa? Tak jak ning kandang. Ya disiarke, iya toh.
gandeng gue penyanyi. Para pamirsa, lagu bahasa Indonesia iki. Malam ini akan kita tampilkan seorang penyanyi yang sudah tercemar di Yogyakarta. Terkenal. Kondang itu apa? Terkenal. Oh, terkenal. Tahun 2007 yang lalu dia berhasil menggondol Piala Bupati. 2008 dia berhasil menggondol Piala Gubernur. Wah. 2009 dia menggondol dompet orang. Kok dompet lho? Copat niat. Piolo. Piala. Ayo piala ki nek bahasa Indonesia nek Jawa piolo. Ya, maju. Maju. Ya ngadeg yang ngadeg coba. Ngadeg. Pikantuk napa? Iya, amit sewu ora teges awake dhewe ki nerak marang tata krama ora. Iki ming supaya saya para pamirsa do ngerti kowe kaya ngapa ngono. Aku wis tuwa, Mas. Tuwa tebaske. Ning arep wis tuwa aku wis SMP iki. Sampai piye? Sekolah menengah pertama? Ora. Apa? Sampun manak papat. Oh, tarane nek beda SMP-ne. Hang apa? Sampun meh pejah. Padune sampean arep golek liya lho. Ya ora ya, kabeh iki kabeh iki ming gliyak-gliyak iya to. Iki nek disama saka mburi piye? Ketok le gandes. Nek saka ngiringan. Ketok le kewes. Nek saka ngarep. Ora wani. Lah ngapa? Ngono sing ngendika ning kono mau. Ah piye? Kayak penyanyine turunan Bathara Guru. Ora. Tangane papat. Tanganku ki mung loro. Papat. Loro. Lho papat. Loro. Iki sing kiwa. Iya siji. Iki sing tengen. Loro. Nah, Sing loro ndi? Sedakep ku. Kuwi rangsel kowe ngerti ora? iki udu tangan. Apa? Vitamin. Njaluk. Ora oleh ya. Enggak. Nggih. Susu murni. Sing ngendhangake SMS. Wujude pancen cilik, isine pancen sethithik, ning nyatane gedhe tenan khasiate. Ora nesu ki perkarane apa? Sing saru ki sapa? Nek urung cedhak ki dicedhakke. Wong gablak perkarane kok nesu. Tak cedhakke. Sing cilik kuwi utane, sing sethithik penduduke, khasiat gedhe kuwi susune, sing kondang ning boyo lali. Sing sapa wis ngrasake mesti takon tunggale, nek wis ado mesti akeh kanene. Susune pancen muni Mas Putih jurane Saka kutha Boyolali tersenyum. Wujude pancen cilik, isine pancen sethithik, ning nyatane gedhe tenan khasiate. Wong kok Joko kan nesu, kaya babon angrem apa nesu. Sabar nek urung ngerti ditakon ngono lho. Sing cilik kuwi utami, sing sethithik
khasiat gede kuwi susune sing gondane kaya lali. Ngono to Mas karepku, yen ngono aku setuju. Boyo lali, pancen wis kondang susu. Sing sapa wis ngrasake mesti takon tunggale nek wis ado mesti akeh kangene. Saka kutha Boyolali tersenyum, saka kutha Boyolali tersenyum. Wah, matur nuwun. Nggih. Jenenge Mbak Riyadmi ya, coba diaturi Dek Ika sing gambiyang mau. Dek Ika. Ya Dek Ika. Sing endi? Oh iki. Oh, wah nek kuwi aku ora kuat nyembadani aku. Asbabe? Di bojone iki padha karo niku boros. Ya mboten malah empu kok nggih. Malah empuk. Padake bantal. Lah nggih. Boros apane? Nek di bojo iki lak nek pamane nek ndi lak ora usah nganggo sepeda motor, ora usah nganggo mobil. Terus Cukup wadahi kereneng iki. mesake cah. Anjir nek duwe bojo lemu nang ndi? Boros. Borosnya piye? Dadak apa-apa anggere kursi ning nggon bis dadak bayar loro. Tur nek metok ya kudu nganggo truk. Nah, nggih to nek iki rak wis ayo Dewi mengki-mengki iki lho. Walah rekane arep melu adoh-adoh ning kene. Ngopo? Atoh nyawa aku mau. Ngopo? Mluncat malah. Tujuane aku ora Pundi? tujuane ora sida boceng sarjek, iya to. Awak ya kuwi suka dukane wong golek pangan kene kuwi. Lah nggih, ayo bot-bote nggo bayar. Kula niku nek ora tekno butuh. Wah, mumet-mumet kula mbok ten omah turu. Wah, ya saiki wae kono ning omah. Ayo dikat nyanyi apa? Nggih. Ambune wae wangi lho. Duit mawon nggih kali Mas Giman. Heeh. Kok malah nawani duit piye? Kae lho sing nyanyi wong loro kae jenenge apa? Stasiun Nganjuk. Duet. Oh, duet. Duet lho. Duit niku nak sik. Aku ki nek senengku nek jajar ngene iki ambune iki sembrebet ki wangi ngono lho. Heeh, lah. Lho lah kula ya wangi kok. Apa jajar kowe ambune ngremason? Sek masuk angin kok ngene iki wau. Masuk angin sing isot. Ya, Nggih, monggo. apa iki? Mas. Oh, ngaji. Janji-janji disekseni lampu alun-alun iki lali tenan tondo karo aku iki neng terminal stasiun aku goleki. Jogja iki
janji-janji disekseni lampu alun-alun iki lali tenan tondo karo aku iki neng terminal stasiun aku goleki Iki ana pamundutan Mas Giman. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Limbuk niki saking Mas Kendun Partogi atas nama Pemuda Dusun Buka badhe nyuwun lagu. Setunggal turu neng dadane. Kaping kalih layeh-layeh dumateng Bapak Dalang mat ngayahi tugas ampun kesupen sindene sing tasih 6. Nggih. Matur nuwun. Goleke sing isih 6. Heeh. Sing tuwa wis tebaske. Nah. Layeh-layeh wae coba sapa salah siji. Muga-muga. Nah. Wah. Iki sapa jenenge? Niki Mbak Tessa. Tessa. Ya. Iki kowe ra aku swantene. Lah nderekke yo cangik kowe didhawuhi supaya ngaturke lagu layeh-layeh. Apa? Apake ra penak? Jolke. Aku ki senengku ngono ku lho penyanyi iki anggere putri ngoten iki tampil ngono ki mesti para kadang-kadang para kanca-kanca wiranam ki. Nah iki ngono. Nek meng lanang ki wes meng kuwi. Sekarang ya saiki ngono kuwi. Ning beda nek karo kene mergo kene iki piyayine do sopan-sopan. Mulane niku sengara ana swara sing werna-werna. Padane kaya numpak bis mawon. Nek penyanyi utawa piyayi putri sing munggah nggone wis sesak riki lho Mbak, riki. Nah, ning bareng wong lanang sing munggah wis kono waton gadul watone katut. Nglarake ati. Ning ya kuwi nek dadi wong wedok ki rekoso. Ya ora rekoso wong lanang kok. Seneng rekoso wong wedok. Rekoso wong lanang. Wedok ki wani omah-omah. Terus mengko mbobot, terus nglairke. Ha, ling nglairke kuwi mlesete Mas. Nyawa to e. Tetep ora. Takono kanca-kanca kae tetep abot piyayi kakung. Ora iso. Abot wong lanang. Abot wong wedok. Wong wedok ling abot meng nek dong lairke. Wong lanang. Heeh. Nek dong supit. Ha nek supit toh nyawa tak kandhani. Nah. Kok iso? Lho laline bonge ngantuk. Rut bablas entek. Ayo. Wong wedok muni rekoso ngendi anak siji umur 3 sasi ya meneh Pak ngono kok dadak umur nyanyi no. Ya, layeh-layeh lagune. Layeh-layeh. Ya. Ki dasar kanca-kanca isih nom-nom. Duh. Waduh. Bemperku ngenani ndase penyanyi. Tahu bokongmu ya ora ana matane kok. Lah sopan. Atus ana ora glimpang medhun tujokno wah. Asing dong mau sing ngenani aku ki kae sing males kene. Ya, layeh-layeh le. Mau
ngebabai jalanan layah-layah penak tenan jare karikan layah-layah penak tenan mikir bisa rakan makan mikir sesok jengkelan layah-layah penak tenan motongan tok jare karikan jare kluruk jare karikan ngebabai jalanan layah-layah penak tenan nggih matur nuwun anu saiki wong loro sing karo Mbak Ika sapa ngaten karo Mbak Ika